bos, boyo alon-alon baik. Sutikno, apa kowe dene Taruno? Kowe sak keloron dadi tetungguling ajurit. Malah kowe duwe pikiran sing lopro. Mengko yen kanca-kancamu padha melu-melu kaya kowe, lanjur kepiye? Ning, kula pun kesel tenan, Gus. Gus, saking duka swarang mriku, dumugi mriki mlayu terus jan boten saren. Mengko yen awake dhewe sedhela-sedhela ming mandeg, mengko selak ketungka dening para prajurit kumpeni. Kamangka awake dhewe lunga saka papan kene mergo dioyak-oyak dening kumpeni. Gus, prajurit londo kae iki ora reti dalan lawas kene iki. Nggih, Gus, napa mulih awak dhewe nusuk-nusuk lawas mriku? Kuwi yen sing ngoyak kuwi ming para londo. Ananging londo kuwi wis ngrekrut dening wong-wong pribumi kang didadekke telik sandi. Kowe padha ngerti menawa laskare Diponegoro klebu pendereke wae iso ditemokake dening para kumpeni apa meneh ming awake dhewe sing mlaku ana ing papan kene. Nanging rak saiki ayo aja kesuwen awake dhewe budal saka papan kene. Wis, wis, go. Mandek siki mandek. Enten apa ki? Sajake prajurite Joko Sandi ki ora mlayu ngidul kono. Lho, kok saged ki? Genah dalane lempeng idul ngeten kok. Delok kuwi lho. Delok. Niki napa? Goblok. Nek kuwi tletong ngarep kuwi lho. Pun iki. Nah. Delokno tipak sikil karo suket sing kepidak kuwi. Oh, nggih ki leres niki. Iya toh, bener lah. Nek ngene aku iso mestike prajurite Joko Sandi mlayu ning ngulon. Sik, ning saged lho ki, niki namung dienggo ngilangke kok supaya dhewe ngira yen prajurite Diponegoro mlayune mengilen. Kowe iki melu aku pirang-pirang tahun kok yo ora ngerti aku. Aku ki sing jenenge Bedhek ora tau kleru. Yo ora kir. Nggih, lha lajeng kersane pripun ki? Saiki ngene. Timbang awake dhewe kelangan nggo. Ayo, ndang ditututi. Nggih, monggo. Ngarep. Ngopo? Arep omong apa? Anu e, Kang. Anu, Kang. Ona anu. Wong wis gedhe kok ngomong wae kaya bayi klogat-kloget. Aku iya jane tresno karo Jumi wong kulon kali ka lho, Kang. Ki wis suwe. Lah meteng apa piye? Kudu ngono, Kang. Kudu ngono perkarane. Banjur apa? Ya karepku karo Jumi rak barendeng iki dadi mantan, Kang. Ayo wis lumrah. Padha gedene, padha senenge. Rak meng garing resmekke to. Ngundang tangga teparo. Genduren gak dikepyake. Glempo. Arep kowe iki dudu apa-apaku. Kowe iki wis tak anggap adikku dhewe. Mergo kowe melu aku ya wit kowe isih brangkang. Ning wong tuane Jumi iki duwe penjaluk, Kang. Duwe penjaluk.
Anek wong jeneng arep senengan mantenan. Kuwi lumrah nek duwe penjaluk tukon kaya ngono kuwi. Penjaluk apa? Duit. Mas-masan. Apa tegalan sak critane? Ayo dudu kuwi, Kang. Dudu meneh. Apa? Penjaluke wong tuane jumiki supaya aku nyawiji dadi laskar Diponegoro, Kang. Terus kowe nyakuwi? Lah ya durung to, Kang. Isih bingung aku iki. Mulakno aku taren karo Kang Suro iki. Glempuk-glempuk. Tak kandhani yo, Lik. Sak suwene peperangan antarane tentarane Londo karo laskare Diponegoro kuwi, aku ora tau melu cawe-cawe. Angge. Kuwi kabeh wis tak petung lan tak pikir. Sepisan yen aku melu laskare Londo, apa melu laskare Diponegoro? Aku ora bakal iso mangan enak kaya ngene iki, Lik. Urip penak mangan. Dolanan wong wadon gak senengku. Ning aku tresno karo Jumi tenanan e, Kang. Glempuk-glempuk. Kowe iki bayi wingi sore durung ngerti upa bengkong. Deloken kakangmu iki lho. Wong wadon ngendi sing ora gelem karo aku? Sing penting siji. Waton duwe-duwit beres. Ya ora. Angge, Kang. Wis glempuk. Nggih. Saiki manut aku urung nggonmu seneng karo sing jenenge Jumi kuwi. Yen wong tuane sing kenyel berguguk kaya ngono kuwi. Nggih, Kang. Mriki kula diajari, Kang. Aja sujulo sik e. Kok tak takoni? Glenak genik, glenak genik. Kaya ora ana wong liya apa piye? Kang, apik, Kang. Sakjake wak dhewe mangan enak, nyandang apik. Kaya nek iki kabeh wong desa kabeh. Meneng kok. Tak takanane dhisik. Sopo lan duwe perkara apa pawongan iki liwat kene? Tandangi, Kang. Kisanak. Apa? Nyuwun sewu, aku njaluk idah palilan jenengan, aku sak kanca tak sedilit lewat dalan kene. Mengko dhisik. Perkara lewat kene kuwi gampang. Nanging ngerti yo. Panggonan sing arep tak liwati iki. Dalan sing arep tak liwati iki. Yo. Iki papan panggonanku. Papan panggonan. Iya. Piye kuwi, Jan? Hei, ke sana. Iki dalane kuwi to yo, di dalane dhekne to yo. Dalan iki sing duwe wong akeh. Kata aku papan panggonmu. Apa kowe ora ndomah, he? Terus munang kene. Ngerti yo, aku Candrana. Iki kanca-kancaku sekolah Laskar Londo, kongkonane Tuan William saka Jakarta. Laskar Londo. Yo, aku sak kanca Bolone Londo sing ditandurne njok kene. Ngopo? Blereng nyawang sandangku sapa kene? Hei, sampeyan sapa wani-wanine ngalang-alangi anggonku liwat papan kene? Kowe durung ngerti aku. Iya. Aku suruh kudu. Aku gegeduke alas gadung laten kene. Surakada. Iya. Kula ora tak kesuwen. Kowe sak kanca-kancamu bali yo. Yek pengin kowe sak kanca-kancamu slamet. Ning yo kuwi. Barang-barang sing tak gawa kuwi. Tinggalen kene kabeh. Sik. Kowe sing jenenge Surakada. Iya. Wong kang kondang kawentar ora tedhas tapak paloning pandhe. Sing senengane mbegal mendem karo dolanan wong wedok kae to. Iya, Ki Sura. Nek mung babagan kowe kepengin sandangan sing apik. Mangan sing kepenak, kelungguan sing dhuwur bakal tak nehke. Ning ya kuwi. Nek ngarep kandhamu empuk, iya. Nek aku ngerti. Tembungmu kuwi ngemusrana. Aja ngomong yen kowe njaluk aku supaya aku nglereni nggonku begak. Main ngombe. Apa menang ngelereni nggonku dolan wong wadon? Ki Sura.
Aku ki ngerti. Nek kowe sengoro bakalan iso ninggalke apa sing dadi kesenenganmu. Iya. Ning iya apa kowe ora kepengin urip sing mulya? Urip sing kepenak, duwe sandangan sing apik, duwe wong wadon sing akeh, lan apa sing dadi kesenenganmu bakalan keturutan. Luweh-luweh kahananmu sing kaya ngene iki. Ah, aja guyon kowe kuwi. Gek carane kepiye wae ngono kuwi? Kamangka Kang Suro iki wis prasetyo, ora bakal dadi tentarane Londo. Ora. Aja sumelang. Kowe kabeh iki ora bakal dadi prajurite Londo. Wong potongan kaya kowe iki. Ngecek. Londo ora bakal gelem nampa. Ning ngene. Nek kowe gelem nuti apa sing dadi kepenginanku. Iki aku tekan kene. Jan-jan iki aku lagi ngoyak sing jenenge Joko Sandi. Joko Sandi. Kuwi salah si jeneng tetungguling prajurite Pangeran Diponegoro. Nah, ini. Nek kowe iso ngrangke dekne urip kena dadi bangke kena. Gawonen ana ing Ngayogyakarta. Kowe bakalan entuk bebono sing cukup kanggo uripmu taunan. Piye Kang Ijo? Piye? Belum ora bisa dipercaya ora, Kang? Hei, sana. Sampeyan iki mbok ya ora usah kok mikir. Ora usah kok mikir. Wong gari gelem po ora kok saiki ngene. Kowe pengen urip mulya perkasa salawase. Bener, rasa kesuwen. Piye, Kang? Hei. Engko dhisik. Yen pancen iso tak gugu kandamu. Aku saku golek Joko Sandi. Pinter. Nek pancen kowe sagu, saiki aku karo Joko Sandi iki ora aduh anggonku koyak dekne. Saiki anduk gawe, aku sak kanca mulih nang Yogyakarta. Kowe karo sapa kowe kanca? Lempo. Oh ya Joko Sandi. Tante iki apa kabaranmu? Uga kasil. Lempo, mangkat golek Joko Sandi. Apa kok? Ayo le muli wis rasa rekoso. Ayo, kita.
Inggih, inggih. Ki Demang Sugi. Kula aturi prayogi anggenipun lenggah rumiyin. Oh, inggih, inggih. Ki Demang Cepiring. Nun inggih. Sareh ning panjenengan sampun sak wetawis mboten tindak wonten ing rompok kula mriki. Kula ngaturaken sugeng rawuhipun mugi-mugi tansah rahayu tindakipun. Pangestunipun Ki Buya Sedayu. Bila sowan kula winengku ing Karaharjan. Kunjuk dateng si Buyut. Inggih, inggih. Kula tampi. Semanten mugi kula Ki Buya. Kula ngaturaken salam kagem kunjuk dumateng panjenenganipun Ki Buya. Inggih. Ki Demang Sugi. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten kesupen Ki Buya. Kula ugi ngaturaken salam taklim kula dumateng Ki Buya. Inggih. Ki Demang Mayong Sari. Taklim panjenengan kula tampi. Ing sak sampunipun monggo-monggo kula lan panjenengan sami donga dinunga. Mugi tansah pinaringan karahayun saking kersaning Gusti ingkang nguwasi jagat lan sak isinipun. Nggih, Gus. Ki Demang Cepiring. Nene nggih, Ki Demang Mayong Sari menapa dene Ki Demang Sugi. Saderengipun kula matur ingkang kathah-kathah. Kula kepingin sanget mangertosi menggah kawontenanipun warga saha kahanan wewengkon wonten ing panjenengan sami. Monggo Ki Cepiring. Nggih Ki Buyut. Sakmenika warga Kademangan Cepiring nembe sami garap saben. Oh inggih, inggih. Sinaosa sakmenika nembe ketiga. Namung toya saking kali jurang saged nyekapi kagem kebetahan tetanen. Malah-malah saking kathahipun toya saged lumebar ngantos dumugi Kademangan Mayong Sari tak nggih wonten. Oh inggih. Inggih mekaten Ki Demang Mayong Sari. Inggih. Namung semanten Ki Buyut. Inggih. Wonten satunggaling bab ingkang dadosaken kuciwaning manah. Bilih saperangan warga sami gladi olah kanuragan sami nderek palandi Ki Buyut. Nggih, nggih, nggih. Ingkang menika mestinipun dados runtiking penggalih panjenengan sedoyo. Jalaran poron menem-neman dipun iming-imingi dateng kumpeni ngaten. Nggih, nggih, nggih. Ingkang menika mugi-mugi para nem-neman mboten pitados dateng para kumpeni menika. Jalaran kedadosan mekaten ugi nate kelampahan wonten ing kabuyutan sedayu mriki. Mila para kumpeni menika pancen pinter anggenipun angrangkul dateng para nem-neman kanthi cara-cara ingkang pinter lan licik. Nggih, Buyut. Malah wonten satunggaling kabar bilih anak ingkang tega lan tegel mejahi dateng tiang sepuhipun inggih keranten pitenahipun kumpeni menika. Pramila saderengipun kula anglajengaken atur estunipun panjenengan kula aturi tindak wonten ing kabuyutan sedayu mriki wonten perkawis ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan sedaya. Lu jauh Ki Buyut. Menika Ki Mayong Sari kalian Ki Demang Sugi dereng paring palaporan Ki Buyut.
Oh, nggih. Sampun kula mangertos. Ananging sareh ning menika kedah kula lajengaken menapa ingkang dados atur kula dhateng panjenengan. Nuwun sewu. Kula badhe nglajengaken dengan atur. Ngaten. Atur kula ing suwang majeng bilih wonten salah satunggaling perkawis ingkang kula aturaken dhateng panjenengan. Nggih. Ing raos kula menika sejatosipun mesakaken dhateng panjenenganipun Pangeran Diponegoro. Jalaran Pangeran Diponegoro lan ugi laskar-laskaripun sami keseser. Awit londo sampun ngerikaken prajurit-prajuritipun kangge madosi Pangeran Diponegoro. Sameniko ingkang dados penggalian. Monggo lenggah pun. Monggo. Sak sampunipun lenggah sak wetawis. Ngaturi kasugengan Nak Mas. Nggih. Inggih awit donga pangestu panjenenganipun Ki Buyut. Dalah sedaya warga wonten ing pesisir kidul. Anggen kula sowan wiwit selarong dumugi wonten ing kabuyutan sedaya pinanggih pinanggih kawulujengan. Inggih. Kula punjuk dumateng. Inggih. Kulo tampi Nak Mas. Ki Demang Cepiring. Nono nggih. Menapa dene Ki Demang Mayong Sari? Nggih. Lan ugi panjenengan Ki Demang Sugi. Panjenengan sampun pirsa dhateng Nak Mas menika? Dereng Ki Buyut. Menika sinten Ki Buyut? Oh, ngaten. Menawi nitik agemanipun menika kadosipun priyayi ugi mboten warga mriki Ki Buyut menika. Nggih Ki Buyut. Menika sinten Ki Buyut? Nggih. Menika asmanipun Nak Mas Joko Sandi. Joko Sandi. Tetungguling prajurit. Inggih prajuritipun Pangeran Diponegoro. Nggih. Saklajengipun Nak Mas Joko Sandi. Panjenengan kersa tindak wonten ing kabuyutan sedayu mriki menika menapa dawah kaleresan menapa wonten babak ingkang wigati. Inggih saderengipun kula matur ingkang kathah. Inggih saestu kula ugi ngaturaken bekti dumateng sedaya Demang ingkang sami sak pejaga wonten ing kabuyutan mriki. Nuwun sewu kabuyut. Inggih monggo. Pisuan kula mboten pekajengan kula piyambak. Oh, injih. Estunipun kula pun utus pun dawuh ing Kanjeng Pangeran Diponegoro wonten ing Selarong lan ugi panjenenganipun Kanjeng Pangeran Diponegoro wates sanget dawuh dumateng kula. Injih amargi sak sampunipun sedaya penderek lan ugi laskaripun Diponegoro kepelajar injih awit saking sedaya para kumpeni sahingga sedaya penderek lan laskaripun dumugi wonten ing ndeksa. Injih pramila saking punika estu kanthi pisuwan kula nyuwun dumateng Ki Buyut dalah sedaya Demang mugia para warga dalah para neneman sak mangke dadosaken prajurit kagem mbetengi amargi wontenipun prajurit kumpeni ingkang sampun nguber-uber sedaya laskar ngantos dumugi wonten ing Palbapan mriki. Menawi ngaten
monggo ki cepiring ki mayong sari sogo ki demang sugi to garakaken siaga ing dedamel kangge ngadepi para kumpeni-peni monggo. Lah yo saiki awake dhewe iki wis ora kaya mbiyen, Kang. Iya. Wong mbiyen ki yo rekoso tenan. Paribasane sedina mangan rong dina ora. Dasan saiki wis anu ngabdi neng ngetane Ki Buyut lan diparingi kekucah saka Ki Buyut, ra yo uripe adhe rada sempulur to. Iya, wis tak rewangi. Esok orang esok awan radhi wawan mergone nganggo makani keluarga ben iso seneng ayom ayem tentrem. Mulano yo kowe kuwi disregepi anggonmu manembah ning ngersane sing gawe urip ngaturake panuwun saiki uripe wis iso lumrah kaya lumrahe kanca-kanca. Heeh. Ah, senajan aku wis paling sehat, iya protes dijogo aja nganti leno. Oh la iya, ayo mesti kuwi ta. Ki wonten tengenipun paringi sehat kabeh. Ha iya. Lah jinawi ora ana apa-apa. Lah ngene aku ora sesuk iki aku ki nyambut gawe. Ku gawe wis tak rewangi dhuwur. Jos adus kringet malah ngono wedang. Apa meneh mangan wong pejabat durung ana. Wah. Anek ngono kowe isih rumangsa luwe. Ya wis. Nek aku ya ora wong aku isih duwe gedang kok. Gedang apa? Ayo iki aku isih duwe gedang kok ya ora krasa ngelih aku. Iki le maringi Mas Roro. Wah. Aku jane ya ngelih tenan asline ya kepiye meneh. Wis kene gawe tak kaya kene tak mau piye kowe nyeritake apa kang mau. Dan tak kira aku tembungi nak ngelih to mulane oleh minta pangane. Iki kuwi le maringi Mas Roro dadine ya ora entuk nek tok jaluk. Eh ya wis. Nek ora oleh ya wis. Tak prihatin karo manungsa ya ora jelas maput. Wis saiki ngene tak critani. Piye? Aku ini tak maku-maku tekan bangun. Ini ada rumah kebong. Saat keluarga itu, disini orang telur bapak, ibu, anak.
Lah iki wong tak jeblos tak kabeh. Jan poso. Lah iki terus bapakne iki orang njaluk gedhen iku. Layu. Muncul kelambi. Ya Allah. Ambur. Sembuang kok. Ini cungkere iki. Kira bapakne layu mergo kuwi. Ayo mergo bulat-bulat iki mau ta? Layu. Tapi kamu colok lambi, colok lambi itu jangan terlalu pas, bukan kayak. Tapi colok ambil buat, buh. Ah terus? Bok ne piye? Bok ne apa? Bok ne ya terus langsung layu, nuntuti sisan, terus colok lambi. Terus karu-karuan piye kang? Wah iya, terus langsung ambil buat aja, buh. Terus anak ibaran ne ya piye? Ya besar, tewi. Anak ya sisan apa? Nuntuti bapak ne langsung ambil buat, buh. Saatnya tenan nek koyo ngono kuwi kan. Durung mesake apa ora? Wah, nak umpama aku weruh kuwi mesake tenan welas. Ya nek nggih moso mesake ya iki klambi iki gawakno tulung. Iki kepiye aku kan gawa lho. Nek iki men gari kulit tok ngono kok. Lah nek moso kulit kok. Oh, lah sembrono kuwi nek ngono kuwi. Iki kowe ning ngapusi aku kowe kan cerono. Lah kok mesti opo carane arep mangan to ya? Eh, nek kok ngono ki wis jenenge ora ora apik ngono kuwi. Ya apik ya wis cuma kita iki ya kurang piye. Ya kudu biasa to ya. Ono apa iki rame-rame? Iki lho, Sih. Kan Sronto iki ya wong gedang tak mimi lek sing maringi Mas Roro. Iya to? Ayo tak nggo jimat. Nah, kok dijaluk ning gak kusi siken yo dimplok kabeh iki piye tenan tak jaluk ora oleh. Lah rak yo kene yo ora semangkel ta. Wis saiki ra gaweane dirampungke sipe sing ning mriki kae. Oh wae kana wing ngrampungke engko ndak aku ning marahi mangkel. Oh iya iya iya. Wis aku tak lakoni gawean mburi ya. Iya. Tembang biyen kuwi apik tur mawa surasa ora kaya tembang-tembang saiki kae. Lah ya hooh lah nek kancaku kae iki seneng nembang bojo loro to, malah bojone iki disautur wong liya to jebulane. Ah mosok seh? Hooh. Kowe iki. Kowe reti durung? Apa? Jebulane iki Mas Roro iki senengan karo Joko Sandi lho. Ah, kowe kok iso ngerti? Saya ngerti, wong wingi aku diceritani Kang Sutikno. Iya ya Pandan Sari. Mas Ayu. Sakwise aku mapan oleng taman kabuyutan kene, atiku kok dadi kepiye to, Kang? Dadi dedekan Ce Pandan Sari. Ah, Kakang iki lho, apa mergo suara kepanggih ya, Kang? Iya, kejaba kuwi pancen atiku wis krasa kangen mergo saka gedening tresnaku marang kowe jare Pandan Sari. Ah Kakang ki lho pintere nek gawe seneng atiku. Tak kira nek Kakang ki lali karo aku. Aku ora bisa lali. Jalaran aku mapan saka kene. Wis sing sare. Di sana.
tak sawang saka gelagatmu. Kowe tekan papan kene ora ngatonake tumindak kang becik. Banjur jenengmu sapa lan duwe karep apa kowe tekan papan kene? Aku tak nyepak ya. Aku sungguh. Aku gedunge alas kepungane. Dadi kowe Ki Surakuda ya brandal ya kecu sing mapan ana ing Gadung Mlaten. Iya. Banjur duwe karep apa kowe marang tekan kene? Yen ora kleru panggungku. Yen ora kleru panganen-manenku. Apa bener kowe sing jenenge Joko Sandi? Yo. Jagat iki mung siji sing jeneng Joko Sandi. Yo aku. Penderek dalem Kanjeng Pangeran Diponegoro Ngayogyakarta. Banjur karepmu kepiye? Joko Sandi. Bocah sing bagus dhewe. Timbang beset kulitmu. Remuk balungmu. Saiki mantuk tak sowanke dolen ing Ngayogyakarta. Ki Sura. Aku bakal tok sowanke marang bendaramu Kang Aran sapa? Doro William. Doro William. Kuwi klebu wong-wong sing bengis, sing dadi pepalangku, sing dadi mungsuhku. Ngerti ojo pesan? Yo. Yen aku iso nyowanke kowe, iso nglarake mbuh kuwi urip po mati. Aku bakal kedrajat. Tadengu aku, Joko Sandi. Maju, Joko Sandi. Joko Sandi banjur piye? Waduh, nak Mas Joko Sandi kenging menapa panjenengan? Nyuwun pangapunten Ki Buyut. Nembe mawon kula sak pejagong kalian nono Nini Dewi Pandansari wonten ing Taman Keputren Kabuyutan mriki. Injih. Wonten salah setunggiling pawongan ingkang piyambakipun ngaku Ki Surakuda injih begal saking Gadung Mlaten. Nanging nyuwun pangapunten Pandansari pun gelandang dening Ki Surakuda. Pandansari dipun gelandang. Nggih. Kula kenging damel saking Ki Surakuda. Nggih. Nang kita kados pundi iki? Ki Mayong Sari menapa dene iki Demang Cepiring. Panjenengan lan ugi nak Mas Joko Sandi sampun was kuatir. Bilih Pandansari menika ugi salah satunggaling prajurit. Dados saged njagi awakipun piyambak. Mila monggo kula lan panjenengan sedaya sami ndedonga. Mugi-mugi nak Mas mugi-mugi anak kula Pandansari dipun paringi
kawin jengan meniku Mas Joko Sandi dipun ustadzani langkung rumiyin. Monggo carane Mas Roro. Wis to, kowe iki sabar. Didelok dhisik bar iki bakal ana apa. Sing penting awake dhewe tetep waspada. Nggih. Nggih. Mas Roro kula ten mriki pinggir riyen. Pandasan. Koyone wis ana pawongan liya. Kejaba kowe lan aku. Pondok. Pondok yang kowe gelem tak pek bojo. Yang kowe gelem tak pek bojo, tak penake nek. Aku ora apa, kula melu ki Bu. Gelang sing teng krempyong. Sandangan sing bebyar. Kowe kali nembung cahane. Esuk nembung, esuk tak sembadani. Awan nembung, awan tak turuti. Malah durung nganti nembung wae. Wis tak jebakke cahai. Pandansari. Kowe aja gawe gelo atiku, Pandansari. Aku alus iso. Kasar aku luwih iso. Sopo sing ora ngerti durakoto? Gegedhog alas gadong klaten. Ledek ngendi sing ora gelem karo aku. Aku ngerti. Wektu iki durung ana rasa tresno ning atimu. Nanging aku yakin. Suwe ning suwe bakal tuwuh rasa tresno ning atimu kanggo aku. Isura. Yo. Piye to? Aku gelem tok pek bojo. Nanging aku duwe penjaluk. Kowe duwe penjaluk apa padahal cari? Aku njaluk waktu di mikirke perkara iki. Mergo wong bebrayan kuwi kanggo sak lawase. Kene penjalukku yo ming kaya ngono. Tak turuti nek ming kaya ngono. Kowe arep njaluk wektu pirang dino kanggo mikir perkara iki? Sedino? Apa rong dino? Aku butuh waktu sesasi kanggo mikirke perkara iki. Sesasi? Apa ora kesuwen Pandansari? Aku selak ra sabar. Selak pengen sesandingan karo sliramu. Ya kuwi nek sampean gelem, yen sampean ra gelem ya wis, aku ra sida gelem. Ya. Aja nesu to. Engko ilang ayung. Banjur panjalukku sing kaping pindho, aku pengen diwenehi kasekten kaya sampean ki. Sing ora tegas gaman. Yen kena gaman tatuku bakal pulih meneh. Pandansari. Kowe kuwi wong wadon. Ngopo njaluk ngilmu sing kaya ngono kuwi? Nek meng ilmu kanuragan lumrah. Nanging yen ngilmu sing dhuwure kaya ngono kuwi, kuwi abot lelakone Pandansari. Lah nek aku ki pengen tenang jeki, apa meneh besok yen dadi sisiane sampean? Apa sampean ki ora seneng yen duwe bojo sing iso njogo martabate keluarga? Apa meneh wong-wong wis do reti yen Kisura ki wong sik sekti tanpa tanding. Jebul pinter tenan kowe Cahayu. Yen Kisura sarujuk, aku bakal seneng tenan lho ki.
Nanging yen wong sekti kuwi lak ana pengapesane to ki? Pandansari. Kuwi dadi pengapesanku. Hah? Nanging yen aku ngerti lak aku iso ngati-ati to ki? Ora bakal nyelakake sampean. Ya ya. Pandansari. Tak saguhi. Nanging welingku aja nganti ana pawongan liya sing ngerti perkara iki. Iya ki iya, aku. Ngira meneh tak kandhani. Sampean. Wis ngerti dulu. Iya iya ki, percaya karo aku ya. Welingku bisa nengkas Pandansari. Aja ngerti ana wong liya sing kudu ngerti perkara iki. Nggih nggih. Wis gandeng wektu wis tok ki, aku tak ngasuh dhisik. Leren. Saiki kowe bali yo ning kabiyutan ki Biyut Sedayu. Matur babagan kapangapesane ki Surakarta yo. Tak kandhani geleng-eleng tenanan yo. Wes, jamur kok yo ngalah. Wes, geleng-eleng tenanan lho ora nganti salah yo. Yo, ngati-ati, ngati-ati. Anggenipun putra nandalem nggih Gusti nuwun sewu Pandansari sampun sakwenetawis wekdal anggenipun glandhang niki sloro pramila saking punika kados budi pramila niki. Napa? Hmm? Narsi. Coba sareh-sareh. Sareh dhisik ditata lan kula wingi kula lan Mas Roro diglandhang ten omah iki Surakarta ki. Oh, ngono. Kula banjur rangkeng mboten entuk metu. Sak banjure? Lajeng Mas Roro jeng dipek bodho ki Surakarta ki. Arep dipek bojo. Ning lak ra gelem. Mangke rumiyin nak Mas Joko Sandi. Narsi menika dereng rampung anggenipun matur. Kepiye sak banjure? Mas Loro ngendika purun, nanging niku namung kangge apus krama supados Ki Surakarta pri Ki Surakarta banjur kepiye? Purun nedahaken pengapesanipun. Oh, ngono. Banjur banjur Ki Surakarta gelem purun nedahaken pengapesanipun. Pengapesanipun niku Ki Surakarta pengapesanipun apa pengapesane? Wulu banyak ireng sisih kiwa ki. Wulu banyak ireng? Nggih. Apa ana banyak kang wulune ireng? Enten ki. Kados pundi menika nak Mas Joko Santo? Yektosipun ati kula mboten trimah menawi Pandansari badhepun bojo dening Ki Surakarta. Panjenengan pirsa, bilih Ki Surakarta menika salah setunggalipun begalan kecu wonten ing Gadung Mlanten. Inggih, inggih. Ananging mbok bilih menapa ingkang pun aturaken dening Narsih menika leres kasumanggaaken dumateng Ki Buyut. Inggih, monggo. Surakarta menika bandit begal namun kula pinten boten ngapusi sebab kang nuwun menika anak Mas Pandansari piyambak. Napa injih leres kidul man kula pinten leres menawi mekaten
monggo dipun upah di Surakarta. Panjenengan lan nak Mas Joko Satriya. Kula baik pangestu, kula ingkang badhe kula di Surakarta. Nanging awak dhewe tetep kudu jagani pusaka iki, Dek. Sik, Kang. Ambu-ambune arep ana manungsa liwat kene, Kang. Sik. Manungsa, Dek. Iki pusaka
seminggu rasanya setahun. Aku selak ra kuat. Rasa terus namur sira. Tak jaluk. Gelemong ladeni katresnanku Baden Sari. Mbok sampean ki sing sabar to ki? Jarene bojone akeh. Kon sabar sedelo wae ora iso. Sabar kuwi lak kanggo wong wadon liya Pandan Sari. Yen aku karo kuwi, aku ora iso Pandan Sari. Mula gelemong ladeni katresnanku saiki. Mbok ki sing sabar. Kutu gel. Saiki aku ra iso sabar. Sabar aku. Tenan katresnanku. Joko Sandi, anange ngerti Oki Surakudu. Joko Sandi sing saiki dudu Joko Sandi sing metu tok bisa tok kalahke. Mula kang saka iku, ayo sawangen iki apa? Bunuh banyak ireng.